tangisi kok Le. Lah kenapa kok mbok tangisi, Pak? Dobrak tangga larang-larang udah ditinggal mulai. Yo. Aja ngono lho, Pak. Lah kowe kok ora ngono piye mang cah wedok-wedok do metu penontone nganti kaya lautan manusia. Nganti ora kamot. Bareng dagelan metu karek kreset tok klompok. Wong ki mbok ya aja ngono. Lah kok ora ngono iki lho. Mbuh raketan siji, mbuh raketan loro ki kudune matur nuwun. Matur nuwun sing nonton nek grombol sithik ngono ku mbok maju rene sithik lah yo. Ya kadol lah soalnya nek cedake kok wedi. Wong ora mikir buah kok mau nyedak iki lho. Lambem tak juwotos kae lho. Lah apa? Wis ora mikir buah ki lho. Lah piye wong nonton rene ning seneng aku. Lah kok seneng perkara apa? Pregane nggone Pak. Ngene kok arek kompak. Kowe kok kebangetan kowe ora mikir tinggal kok los piye. Kowe anggere wis entuk lali kancamu kok.
Untuk apa kowe saiki? Untuk apa? Untuk iku mah es. Kok iso? Sing ninggal kowe iki ya sapa? Lah iki mang. Lah kowe kok ning ndi? Lho. Lah aku ning ndi? Lho, Wis ora sapa? Digoleki ora ana kok. mulane awur kowe iku awur aku. Lah iya, iki mang aku iki goleki kowe. Kowe mau? Iya, lah aku iki mang ning ndi? Lah, aduh ya Allah. Ngene iki lho sing bingungno wong e omongan. Ngene iki sirah ra kudu pecahe dene, Pak. Aku iki goleki kowe. Lah iya. Lho kowe ning endi? Lho, aku goleki kowe kok. Ngene lho, Mas. Aku lagi yo goleki kowe. Lah iya. Lah kowe ning ndi? Lah aku goleki kowe kok. Sik le. Negara ora ana hukum tak pateni saiki. Sing sabar, Pak. Lah kok ora sabar kowe karek ngono. Alah gaya pajar-pajar rambutmu nek mbok telesi kok ngene. Lho. Gaya saiki Lah iya. eling go eling. Eling apa? Eling umur mbloh. Lho aku iki bocah ndek kapan, Den? Lho, kowe iki rati piye? Lahirmu kapan? Kowe iki ora ngerti aku iki bocah ndek kapan. Lah bocah ning kapan? Bar aku wis do mati yo. Lah iya kok anu sosisan kowe. Apa nyusul? Ora kesusu aku. Wes go, kowe nek nyusul ora apa-apa mbloh. Emoh. Wes go, ora apa-apa. Ora kesusu aku mati urip kabeh Gusti Allah sing ngersake. Mati enom ora kurang, mati Pantes. tuwa ora kurang, Heeh. mati cilik ya ora kurang. Ning aku ora iso mati kok. Lho. Mati kok ora iso iki lho. Omongan aja ngawur kowe lho, Mas. Ora lah aku iki urip apa ora? Urip. Lah iya, ora iso mati. Lah kok ora iso mati? Kewan iso mati, mosok kowe ora iso mati? Kowe ora ono KTP ku tak dono. KTP piye? Matem kenapa? Seumur hidup. Lah iku Weh, KTP. tahun 2000 lae kok iso ana wong goblok kae ya. Lah piye? KTP seumur hidup ora teges kowe urip selawase ngono ora. Lah iku mau tulisane apa KTP? KTP ku berlaku selama kowe urip ngono seumur hidupmu. Ora ono kok KTP kok berlaku seumur hidup. Iku sing Tulisane iki KTP ku isine mok seumur hidup. Ora ono tulisan berlaku seumur hidup gak ono. Nek ngono setuju kowe Pak aku. kesalahane ora KTP-ne. Wis salah sapa? Sing gawe. Lah kok Ngono ku mbok semak sekarang ini habis. Oke, ngomong piye kowe ape? bentang mati ngono kok wong ngawur ae kok iso. Oh tulisan bonot tulisan digawe ngono moh. Iki awake dhewe ya isih ngaturke matur nuwun. Matur suwun. Iki kanggo sing disunat sapa iki? Mas To. Muhammad. Heeh. Muhammad sapa kok mabuk nganggur? Rino ndek mau kudak ya wis ora mbok. Kene iku awit esuk lho, Blok. Aku Kok iso ping disunat iku iso ora roh iku. sing disunat iki roh. Lho, Sapa? sapa saiki jenenge sing disunat? Lanang bocah. Lah iya. Iya sing kodho wedok ya sapa kok iso? Sing Lanang. Aha, ngene kok dak. lah iya ngono kok jare sok akrab. dagelan senior. Lah iya. Kowe ngerti piye sih Lho disunat? bocah kok ngenyek wong. Ngerti sih disunatno sapa? Lho, aku perah apa piye aku? Roh. Lah, gak roh aku takon ngene kok iso. Oh, alat dirungokno tenan aku dak. Padha wae. Carane gampang nek pengen roh. Piye? Nganguk. Wong iki ana banere. Sik. Niko. Mas Niko Pradesta. Kok angel men kowe niliki. Lah kenapa? Lah dak gampang takok karo pake dhewe. Lah kok dadak takon iki lho. Kok iya. Lah piye timbangane Lah kowe kok niko? banget ini aku kowe. Lah apa? Lah ya padahal daharan dak ya to, Mas. Metu ku luar biasa Wis lho. diaturi. Lah iya ngono kok iso sih. Ning maku gumun mangane suweneng aku. Lah kok seneng, Pak. Mangane nek lawuhe lele jangane bening. Heeh. Aku gumun sambele tok. Sambele kok gak gumune kenapa, Pak? Lombok larang kok pedese ngono mah campuri remason apa piye le. Lambene. Sing nyambel aku wis roh wonge. Sapa? Mbak Wati. Ora ono sakake kok roh, Pak. Lah aku wong kene ya, padone. Takoki ora percaya. Nggih, Bu. Sing nyambel kau Mbak Wati. Mbak Wati. Namine. Ketara pedese ngono. Mboten. Ora mboten. Aku mau rone gure Mbak Wati ketoke ngono kok. Kowe kok budhe muni mboten ngoten. Ora ora budhe sing nyambel. Kok iso? Kowe kok gumun iku lho. Lah kok ora gumun. Ini ora mung panganan, Tok. Apa? Jajanan to Mas yo, mau yo luar Luar biasa. biasa. Jajanane Pak ngono roti, ana jeruk, lho, ana kacang. Ya to. Wah, dimen-meno tenanan kok Yo le. dimeno tenan. Jajan tak ngerti kabeh aku sing ora seneng siji tok. Apa? Krecek kule goreng di apan kok atose ngono lho.
tak Kowe kok ngamuk? coba tak bedah. Kowe ora ngerti kok ngamuk iki lho. Kok ora ngerti piye? Maksude iki atos iki kowe ora karepe. Kok iso mbok arani wis diaturi ki matur nuwun. Matur nuwun kok malah ke protes. Nek kanggo kowe empuk. Ya empuk acan empuk. Lah aku tuku iki wis karek-karep tok kok bukan ngarani ratos. Rumangsa nang suwek. Wah, blok ngene kowe. Wong untune sok rastok kok nyalahno ya. Di rumangsani. Kok iso. Rumangsani. Aku rumangsani wong kok mbok enom terus iku kok ora terus. Kowe kuwi ya ta. Awake dhewe iku ya kudune paring donga. Heeh. Donga kanggo adik Niko. Mugi nek bar disunat dadi putra sing soli. Amin. Iso mendem jero mikul dhuwur asmane wong tuwa. Heeh, uga migunani tumrape bangsa lan agama. Amin. Kowe kok manane tok kowe iki ning kene iki tuwek dhewe lho kowe ndonga. Lah iya, tuwa ki tulodo lho, Pak. Oh, Mosok lho. Lho iya. kowe iki ning kene iki tuwek dhewe kowe pengen ndongakno dik niku apa? Dinggo contoh. Tak dongakno. Heeh. Muga-muga engko nek bar gawe dhuwit aku. Weh, iki donga sapa? Iku donga sing apik kok. Lho, Yo apik munggo kowe musibah munggo kono. Lah nek iso musibah. Lah nek ora wong duweke kalong. Lah nek musibah malah Pak Joko sing musibah. lah apa kok Lah musibah lah apa? Lah kok gelem ringoni wong semenehake jeng rumati jes sak kai sangu lho kok rekoso men. iku ora musibah sedekah. Sedekah. Wong sapa sing seneng sedekah iku ora ngarah seret rezekine. Lah iya. Syukur-syukur ditambahno rezekine. Lho, ana Dadi ini sedekah wae akeh. rezekine saya akeh. Pak Joko Imbo ya Pak sedekah Pak wong aku anak yatim piatu Pak. Ben rezeki tambah berat. Yatim piatu kok gerang. Srene ta. Lah jarine yatim piatu iki. Yatim piatu nek umur 16 tahun iso dimaklumi. Lah iya. Lah nek aku lho. Oh ya ora anak yatim piatu. Lah apa? Ongkang-ongkang kuburan. Umur 28 kok muni yatim. Labem lho. Ora ongkang-ongkang kuburan apa jenenge? Kok iso Ini ki lho Bu. Pakane dhewe kok diungkang-ungkang nang kuburan iki ora. Ini Lah terus yo nganyel wong iki ora tenan. anak santri gelap iki jenenge. Lho kok Nyai. iso maluk wong tuane mongkang-ongkang kuburan. Yo ana sing tak pureh, Sebab pura apa lho? warisan. Lho samra luwung. Lho kan duwe warisan apa? Oh iki lho kandhane dia. Lho kan gak duwe blas ya, Pak. Pedet ya ora duwe. Blas. Heeh. Wedhus ya ora duwe. Niku malu ingon-ingon kucing gering nek mbok pek. Iku lho. Lemah gak lemah ya, Pak. Oh lah. Kowe ora ro omahe. Omahe setakune omahe sapa? Omahe sapa? Sewan. Kowe roh omahe Pam. Lho. Nantang wong bendina. Iku lho. Anggere wong liwat kok ditantang. Kendel. Ono omah kok iso nantang iku lho. Iya omahe ngene. Wis roh. Apa iki? Nek omahku ndeyeng. Ape rubah ngono. Ngomongin nantak. Iya ketak ape nantang tanong ngene kok, Pak. Iku ndeyeng le. Wes Pak, iso. ngene. Iki mau wis digegeri Piye? bunda niku. Nggih, Mbah Dok niku. Anu Mas nyanyi-nyanyi ae. Heeh. Kok nyanyi? Lu kok ora blenger iki lho, Bu. Sapa Mas sing muni njuk nyanyi? Niku Ora bleng. Sartini kan. sing jilbab hitam. Oh, mau lagi nyanyi, lagi medun, lagi bar. Lah iya. Tak takoni. Bangetan. Lah kok bangetan perkara apa, Mas? Mau wong wedok-wedok bener nek wong wedok iki gampang golek duit daripada wong lanang. Ah, Peso. padha ae. Wong wedok-wedok mau karek entak kentek bokong diguak Ter pira, Mas? Orang 50.000 bral-bral. Cah wedok. Ta wedok. Ngiwa. Dus pira? 100.000. Wih, 100.000. Cah wedok. Iku wong wedok. Wong wedok. Wong arep ini Mengarep Dus. pira, Den? 500. 500.000. Wong lanang ya padha ae ah. Wong lanang ya gampang golek Ya duit. ora wong lanang ya ora gampang. Lah kok ora Wong gampang? Wong lanang megol dies. Dus nengen. Joget ning gone mang. Nek kono. Remengi kancane jotosan. Beleng. Malah remuk. Kiwa. Lah nyenggol kancane sing kono. Juwotos kiwa. Remengi kancane diotos. Lah nek buar dies mengarep Heeh. iki gentek 500. Lah. Siksa. ora trimo 500. Pedet sicok ilang iku. Kok iso Ayo matur lipur. Kanggo ibu-ibu sing isih mirsani bapak ingkang kagungan kersa. niki Iki ora sing sing ujung. mirsani kok sing mirsani ya ora ning kene tok. Wong iki ya di live streaming. Al-Robiah. Ala Robiah iki. Al-Robiah iki Di wong emang. Kali Adi Putra Channel. Buat gawe dibayar atur-atur. Mbah Mas Gun, itu Mas Gun. Mbok balang apa, Mas?
Wong Bladalah Gusti Allah. Kok ora kenek? ora Wales mabuk. ora deni lho. Kowe kok turu-turu ae iki lha apa? Bayar kok turu-turu ae. Ayo tangi. Malah Kowe kok iso bamu iku piye iku sing duwe dhewe sing duwe soting wis duwe karyawan lapo kono kok sing bamu. Kowe kok gelem diakali? Kok diakali piye? Kok iso kowe ngakali anak buam iki lha apa? Kowe ku nek kene dibayar ora tekon turu kok turu-turu ae. Iki omah piye kok turu-turu? Rumah Wong kesel yo, Mas. kok bamu iku piye? Kowe bayari piye? Lah Lho sing bayari meneng ae kok kowe ngombak ngamuk. Ya aku lari kok. Wong sing mergawe Aja kesel sedih yo ono. lumrah kok ya. Malah ngandani tenanan. Aku lari. Kowe iki sing di omah meneng ae kok kowe masih ngamuk. Nggih. Kan baleno gedange antemno dene san. Sing ngantem Mang Makdi ora aku. Siapa Mas sing ngantem? Dipalesno. Kut. Mak. Atuh mateni wong. Aku roh Mbak Yu kuwi. Apa? Nyekel gedang kok beda karo bojoku. Lho, nyekel bedang yo padha Bedane ae. piye, Mbah? Gedang nyekel gedang bojoke tok cekel kok. Nek Mbak Yu gak mau. Piye? Sabuwa kote cekel cek lagi diuncal. Iku nek Beda. bojomu. Nek bojoku pucuke tok. Lho, Iki lho. disawer. Matur nuwun. Ngene iki ya. Kalau lek wis Sing ketok. ewoh aku. Aku niki ewah tenan lho, Mbak. Ewah. Amit. Ewoh. Nyuwun lagu napa? Caping gunung. Caping gunung, Bu. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur suwun nggih, Mbak. Matur suwun nggih bebek. Bebek nyapamu? Lho bahasa gaul kowe iku cah enom kok iso ngene iki piye? Gusti. Bahasa Kowe gaul. cah enom kok ora ora bahasa gaul saiki. Bebek iku dalam arti sayang. Sayang. Bener mamsor greng. Kaya aku ning nyeluk bom kowe iku aja kaget. Nek njuk iku. Aku dengane nyeluk bomune bun nek kowe ya kaget. Ya ora kaget ngono. Lah wong panganan telo digodhog kok bun-bun. Matur suwun. Apa pasunane? Nyuwun lagu Caping Gunung. Diaturi ndal. Caping gunung langsung kemawon nggih, Pak. Gunung kagem. Ingkang kagungan kersa nggih, Mbak? Ayang. Ayang-ayang meleh. Ayang. Nggih. Kersa nyumbang lae kok nyumbangku. Nyanyi ki, Mbak. Alah. Lah Mbak kok tak sawer? Bukan mbok sawer apa duwe dhuwit tapi Ya, bayar ya. apa nyawer iki. Hah? Bayar apa nyawer duwe dhuwit. Belas bayaran wis tak pondhe iki Lah oleh. iya. Nek omah bedino itu Sekadar gang bangunan ayang-ayang nggih. Ayang-ayang desa kok Caping gunung. caping gununge. Yo monggo. Apa sih dikersake? Riyen. Ayang-ayang sik ora apa-apa. Engko lagi caping gununge. Caping gunung apa ayang-ayang sik, Mbak? Ayo, suk. Ayang-ayang. bocah kok biayaan koyo Kembali nego ulang-ulangan kepada Mbak Yuswo. Semoga bisa sukses kerja. Semoga banyak rezeki nih, Mbak. Sayang
Apa? Kenapa kok senggakane caping gunung dudu sarung? Mergo kowe ora roh bedane. Bedane Ora takok kowe. Bedane apa caping karo sarung? Alah-alah. Kowe nek roh bedane, bayar aku pek 17 dina. Yakin Lho yakin. Wah bedane caping karo sarung ora roh iku. Apa? Nek caping iki manggone ning sirah. Nek sarung digo blebetan. Alah, anak karo Pak padha gobloke. Ora goblok ah. Ya jan ngono iku kok. Nek caping iki digo capingan ben ra panas. Bener ning ora bener. Nek sarung digo salat bareng kuwi. Bener ning ora bener. Lho nek iso kurang bener nek kowe. Bedane caping karo sarung. Bedane kepiye? Nek caping ki nggo nutupi sirah dhuwur. Sirah dhuwur. Nah nek sarung, Nek sarung ki nggo nutupi caping iki mang nggo nutupi sirah. Sirah dhuwur. iya caping nutupi sirah dhuwur. Nek Sarung. sarung, Nek sarung ki nggo nutupi sirah. Caping iki mang nggo nutupi sirah dhuwur. Wis sarung caping iki nggo nutupi sirah dhuwur. yo sarung lho sarung. Sarung iki lho. Sarung iki nggo nutupi sirah. Syukur kok iso. Alah, ndara roh dhewe ra iso. Syukur bisa nyawang gunung desa kasih aja dene ora ilang padha aturi caping gunung kali hayang-hayang. ya iki sadi malah wis tekan kene yo Sadi. Lho kok malah tak kira iki mang wong apik.
bedol telo. Bedol tero. Masa bedol telo ya ini man. Raketan suwi ora kepethuk ning yo awak dhewe sing Ya ora kalah pangkling. Kok dungaren janur gunung awakmu kok iso ngampiri aku karo bolo-bolomu ning kene iki. Biasa lan wek ora. Ya pancen tak sengaja aku mampir ana ing kono. Mergo kowe PKB iki isih kancaku ya isih dulur. Mesti wae aku ora bakal lali. Apik nek jeling ya Mas ya. Ya iso eling enggak apik. Ayo piye sing pengen mbok karepno ya Terus tak karepe kepiye? Karepmu piye? Biasa anu iya. Saiki ya uripku wis mulya. Mesti kowe ngerti dhewe. Dan terus wiwit dina iki aku wis gawean ana ing kerajaan. Yo apik masuk lho. Masuk iku. Masuk. Ngene yo. Ya terus karepanku iki arep ngajak kowe PKB supaya bisa urip mulya kaya Ngene iki sing eling. Berarti kanca tenanan. Kanca blek. nek sak durunge aku bisa eling perkara sumpah darah biyen. Sumpah darah aku bukti Hasan Surak kudu melu bukti. Mula ning pengarepanmu arep tak buktekne. Sumpah darahku kelawan dulurku sak katri. Ya. Iki jenenge wong ngetok-ngetokno Sumpah. Lapo kok mbok bisa. dadine yo kabeh-kabeh kok aku iki lho. Piye? Doyan Iki wis sumpahe sabi Saboya bukti Saboya. Pancen bener. Ana enek sabi awake dhewe kudu Melu kepenak. Ana tetep. Lah awakmu ape ngajak aku moro-moro. Lah yen